Endi ta Le, murane maneh ya mbok peketi ta. Jenenge burung hantu, Pak, ya ora ketok. Ini lho, Pak. Aku iki tresno dheke, tapi dheke malah tresno liyane. Mbok ya sing selo. Garangan kok ringkih. Siap, Mbok, meluncur. Sik, Pak, tak nyambut gawe sik. Le. Apa, Pak? Titip salam go menta ya, Le. Salam apa, Pak? Salam hangat dari aku yang pernah menyakitimu. Look me in the eyes, tell me what you see. Perfect paradise, staring at the seams. I wish I could escape. I don't wanna fake. Wish I could. Hai guys, kembali lagi ke channel Ujuk Klaten. Channel tersuak, tersomplak, terpekok, terkokil, terfaedah. Pokoknya wong itu aktivitas guys. Salam kopi lah, kok jalan. Bad flyer. Now you know I'm a bad flyer. Bad flyer. Now you know. Wah, kok nek sarungan ngono kuwi ya ketok ampuh nok, Pak. Lah iya no Le, njabane ampuh, ning jerone rapuh. Lah kowe piye Le? Alah, aku gur kaya Kediri, Pak. Apa kuwi? Kelamaan sendiri. Gur padha wae karo Tuban kuwi. Tuban kuwi apa, Pak? Tiwas berkorban, jebule kekancan. Iki keadaanmu piye, Pak? Walah, nah aku ya tepacitan Le. Pancet kelingan mantan. Le, titip kek nomen to Le. Wah, amanah sekone bapak tinggo wau mento ngasih luput. Aku njaluk dirapeke karo sapa to Le, sing penting wedok wae. Tak kira pelem jebur godhonge. Waduh, teles. Uang tau. Tak kira layangan pedhot tak kleyang-kleyang. Alah. Jomblo, ngenes, teles. Urip. Untung tak kreseki. Amanahnya tetap aman, ndak kena virus. Wah, isih utuh. Buanglah mantan pada tempatnya. Iya kabarmu sayang, kowe eling aku. Biyen sing mbok tinggal nang sayang. Ini nak rasalin iki berdureng-ureng simbok. Wah, iku gur kon eni-seni teker terus. Ngantek medhu. Ora tak rojer kok mara to Le. Iki oleh titipan, Mbok, saka Mbah Joko. Titipan apa Le? Titipane jare wis apal jerone, aku ya ora ngerti. Pak, buyute. Pak Joko kok ya isih apal gak senengi ya. Mendadak cantik aku tuh. Wah, ket biyen kok isih ayu. Wah, kecantikanmu berlipat ganda nak, Mbok. Pengen apik. Ya Fabil Beauty. Biyen aku mbok sampe
saiki goleki. Rasane hati ganti lagi solari Tresno tulus sompati dilarani Kowe janji tresno tulus sompati nyatane kowe gawe Sepine wengi sing tak rasane ra koyo sepine atiku Guys, balik lagi ke channel Uduk Planet. sayang Kesuan tersoblak aku gokil terfaedah. Pokoknya tansah waktu dibahas guys. Salam kopi kelingan sliramu sing tak sayang. Ayo Min, bulan konco lawas. Kah kok le guri? Aku nggawa mobil lho iki. Ayo makan saiki. Lah mobilnya gak kaya aku. Tuwek. Kasat lagi. Ora sah kaya sapa wae. Yang munggah kene, duduk manis kene. Mbok Sadirono to, Min? Lah ngopo? Ayumu kelewatan. Kok ambek aku sesek toh? Ya sesek ya kene. Separuh napasku ada di kamu. Look me in the eyes, tell me what you see. Perfect paradise, staring at the seams. I wish I could escape. I don't wanna fake. Wish I could erase it, make your heart believe that I'm not there. Ya kene iki kok. Duh, malah mogok, Min. Adi gemben saiki padha wae. Mobil ritang mesti. Dan ajan mobil rentalan, tapi tresnaku kentalan. Look me in the eyes, tell me what you see. Perfect paradise, staring at the seams. I wish I could escape. Wis to, sing tenang. Halo, Jogja Towing Service. Kendaraanku mogok. Siap meluncur. Roger pengok. Dikokno mobil tempur kule. Siap Mbak merapat. Ya Mbak mobilnya. Oh mobilnya teko cale. Wis gek numpak. Ya.
Darang moga aja semelang. Jogja towing servis solusine. Tetep semangat karo berjuang, mesti ana dalane.